bakaling Allah sarining rasa. Mulane rasa nek bisa ngetokne sari-sari, sari-sari ning rasa, temrikulah mengandung uripe Gusti, Gusti Allah. Terus bakaling Muhammad timbuling rasa. Sakderenge nglajengaken mirsani video sajangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun dumateng para sesepuh, bini sepuh, para bapak, para ibu sedherek sedaya. Niki kula nambahi sekedhik kemawon. Mbah, mbah, duduk ngujubne lho ya ngaji. Niki ngaji. Engko ngujubne ya. Nambahi ngaji. Kulino ning ujub nih. Nggih. Tumpeng berok menika mirsani dumateng sedherekipun sedaya. Gusane ujubne, Mbah. Ngaji kok ujubne tumpeng berok. Ketularan baji. Pun monggo Mbah Kamton jenengan tambahi babakan rasa jero. Nggih, nuwun sewu dumateng jamaah. Inggih menika ngaji wiwitaning gumelar Pondok Tafid Quran Putri. Niki monggo kula lan panjenengan sedaya sebagai tiang sepuh kagungan putra putri, khususipun putri, monggo dipun salat pondokipun Gus Andi Rois. Kula niku mondokne putra putri tiga. Niku manggene wonten Jogja, bayare mboten sekedhik. Dadi putra setunggal mlebet pertama wonten pondok. Niku bayare 12 yuta. Nek tiga 3.6 yuta niku uang gedung. Mbah, pinten mbah anak siji? 12 yuta lebut pertama. Ya Allah. Niku kafid Quran. Duit kabeh kuwi, Mbah. Tunggile campur kertas. Ya Allah. Iki musuh wong kene kena nggo nyicil sepeda iki. Nek nggo kredit iki. Monggo. Mulanipun kula kagum kalih Gus Andi Rois. Kula ndonga sempat mular timbuling rasa. Nggih. Mulane disebut ngelmunipun jeng Sunan Kalijaga. Bakaling Allah sarining rasa. Mulane rasa nek bisa ngetokne sari-sari, sari-sari ning rasa, temrikulah mengandung uripe Gusti, Gusti Allah. Terus bakaling Muhammad timbuling rasa. Upami kula njenengan nek pengin dadi makom Muhammad, terus timbule rasa iki ora nimbulne pengin mondokne putri kita. Nggih, putri kita, nek putri berarti lak si alit to nggih. Putra putri si alit niku wajib dititipne teng pondokipun Gus Andi. Bapak inggih ngaji temriki, ibu inggih ngaji temriki, putra putrine diulang ngaji tafid Quran. Syukur-syukur mbah karo buyute rene pisan. Inggih, buyute dicak ngaji. Mergo buyute wis wayahe mendekati tentang rasa. Nggih, iso nemokne sari-sarining rasa.
mulanipun niku kula praktek ngoten nggih mondoke wonten Jogja wonten Krapyak pondoke Mbah Munawir Krapyak Jogja. Terus tunggile kula salat tenggene Pondok Nurul Ulum niku sacelakipun parang tritis kretek. Pemriku nggih ngoten bayare nggih 12 juta niku mulai mlebet. Terus setiap bulane bayarane 1,5 juta. Tiap bulan. Niku dereng bayar dahari, dereng bayar sucine, nyucine pakaian, dereng jajane setiap bulan. Cobi. Niku estu. Sing kalih alhamdulillah, sing bajeng sampun kafit nglajengaken napa nggih kuliah tenggene Gajah Mada UGM niki pun termasuk jenengan kula iming-iming kula pameri iso ni niru putri-putri kita sedaya monggo sami dipondhokne kafit Quran. Ternyata bangga sebagai wong tua kagungan putri putra putri sing tafid Quran. Estu dibetorono ngaji tafid Quran, dibetorono ngaji tafid Quran ngantos enten sing mewakili Kabupaten Bantul niku wonten pundi rumiyin niko niku insyaallah ngoten niku. Dados rumangsa bangga sebagai wong tu, wong tuwa. Bayari sampai ngoten iku. Nggih. Padahal tiga yukro yugo kula niku tasik setunggal niku umur 2 tahun. Oh, kah men to, Mbah? Yugo kula niku 2 ning cacahe 7. Sugih kula niku. Heeh, ah, ya wis kapan. Putrine gangsal kagunge ka kalih ibu nggih 7. Ibu nggih 7. 7. Nggih, kula pertama nikah niku langsung duwe bojo 6. Nggih, bojo kula pertama 6. Rukun dadi 1. Gagungan putra sekawan niku namine Karsinem. Sik. Namine Karsinem, Gus. Kanggo tak dekek sik. Oh, iya ya jelas iki. Nggih. Tak leke sik, Pak. Ngapunten. Rabi pertama bojone langsung 6. Gadah yuga sekawan. Jenenge Karsinem. Nggih. Maksude maksudnya nggih niku dados tunggal wong 6 kok. Sitatun namine niku. Sitatun iku 6. Dadi kula golek bojo sing namine Sitatun. Nek Karsitun mau. Nggih. Niku kagungan sekawan putri sedaya. Lajeng piyambake pun blenger ngladesi Mbah Kamto sowan tenggene Gusti Allah. Ngaten nggih. Terus Simah Malih angsal Jogja, Bantul niku yugane nyiroki. Hah? Anake nyiroki dul. Nggih. Ya Allah, kok bagane aku lho, Mbah. Kagungan yuga 3. Kagunge 2, putrine 1. Setunggal kados ngoten niku lho nggih napa dados tiyang sepuh supaya anak niku iso nerusne agamane Allah. Nek kita sedaya ngajine pun ngaji tentang lanjutan tarekah ngoten nggih hakikat makrifat niki nggih tetep cekap tenggene Gus Sandi. Alhamdulillah. Mulane monggo bapak-bapak, ibu-ibu,
diikhlasne mawon putra putrine sing kagungan putri nggih niki disalat pondok mriki disambangi kalih lek ngaos ngaten nggih niku estu bangga sebagai wong tuwa pancen Quran asalipun nggih diwaca manut Kanjeng Nabi Iqra bacalah Quran kodime Gusti Allah niku sebagai wong tuwa ning nek anak mboten napa-napa Quran tulis riyin ngoten nggih. Keranten pondok sing pun didirikan kados ngeten iki nek mboten kula panjenengan sing ngisi terus sinten ngoten nggih. Iman banget tanpa biaya Gusandi siap nenuwun wonten ngarsanipun Allah ning mboten nenuwun teng sesami menungso. Nek jaluk diarani wong miskin, tapi nek nolak diarani wong sumbung. Niku lho angele ngelmune Gusandi. Jaluk ora wani, nolak ya ora wani. Monggo kersane Gusti Allah. Ning alhamdulillah niki pun wujud. Mulanipun pondoke didamel tingkat gangsal. Siji syariat, loro tarekah, telu hakikat, papat makrifat, limo gaib. Niku pancere urip. Sinten pancere urip? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane murid-murid sing pengin setingkat pengin panggih kalih Gusti Allah, panggih wujude Gusti Allah, panggih sirine Allah, panggih urip sing sejati uripe Allah mlebu pondok sing inggil kiambak Gus nggih. Tembriku dikunci 40 dina Gus. Nggih, mboten usah medal. Kunci ngoten mawon. Gak oleh mangan, Pak. Mboten nangsal. Nguyuh. Mboten nangsal. Ha iya. Sese-sese mboten kados jaran nguyah-nguyuh ngoten iki. Nggih. Contonipun ngeten, kula natos praktek. Badan yang pun dipun silakaken ngeten niki meditasi atau konsentrasi. Niki pun kersane Gusti Allah. Kok Gusti Allah medal saking jasmani, badan niki mboten saged napa-napa. Nyawang mboten saged, mirengaken mboten saged. Pun mboten diripne kalih Gusti Allah. Pipis gimpun boten pengen pipis, dahar pun boten pengen dahar. Ngoten. Niki nek pun ngeten niki, niki pun dadose napa niki? Kados patung. Sing duwe niki medal sing urip niki Allah. Ngoten nggih. Tembriku niku ngantos dugi mriku mangkin. Tembriku keliling tenggene alam-alam. Alam nasut iki alami manusa nek jek tinggone Allah. Nek wis metu nang alam malakut kuwi dadi siji ning jerone malaikat uripe pun Allah. Niku urip karo malaikat. Sampai ning gone lepas saking malaikat urip di alam Jabarut. Khusus roh kang suci. Khusus roh kang suci. Terus sampai delok kasuwargan niku alam laut, alame kepengeranan. Tembriku niku. Lah kita sakniki sing dipentingne didik putra-putri kita monggo dititipne Gusandi kersane dibimbing tembriki diajari tafid Quran. Insyaallah mangke nek pun ngertosi hasil bangga saestu sebagai wong tuwa. Lah nek kita manut Gusti wau ngajine pun mboten maca. Sampai mangken du manggihi makrifate Quran. Napa makrifate Quran niku? Niku nek pun panggih kitab Al-Ibris niku napa nggih ngaji makna niku makrifate Quran karangane Hasan Bisri Mustofa Rembang Jawa Tengah niku nggih. Terus baru
nyumerepi makna-makna Quran disebut makrifate Quran. Terus sampai disuceni malih berarti makna disuceni dadi Quran kodime Gusti Allah. Niku urusane bapak kalih ibu nek anake ben belajar maca riyin. Ngoten nggih. Mugi-mugi kita sedaya. Kula nggih ajengi damel malih ninggen estri ngoten kula titip niguse. Hah? Nambah nek. Lah tasik fitu iki, Gus. Oh iya. Lah nggih. Nggih, oleh. Sing penting badhe karsinem oleh. Ngaten nggih ibu-ibu nggih, bapak-bapak nggih. Alhamdulillah estu kula bangga kalih Gus Andi. Niki kin sami kalih Gus Eko. Kula wingenane rawuh kula nyatakaken dengene Gus Eko. Nggih, pundi Gus niku? Wonogiri. Wonogiri nggih pondokipun tingkat kalih murite kalih atus nggih. Kulo kan mereka kan dungani dadi murid niku jejer-jejer. Ternyata temeriku niku murite estu dahne bonggone sebagai tiang sepuh kagungan putra putri sing tingkat kafid Quran sampai kitabipun diisi. Niku estu kulo mular gian wonten mrikun disuwuni dungo-dungo santri-santri. Niku tengantos napa nggih ibaratipun diniah sampai dugi kuliah nggih dadi sing kuliah nggih pun kathah niku dibiayai kalih Gus Eko estu kula sampun dugi mriku niki benjing insyaallah Gus Sandi didongaaken sampai ngoten niku amin nggih dadi putra-putri kita niku temriki kafid Quran sampai di sekolahne bahkan sampai di kuliahne. Insya Allah Gus Sandi diridhoi kali Gusti Gusti Allah dibarokai kali Gusti Gusti Allah. Amin. Opo kang dadi kecukupane santri-santri nggih kabeh dicukupi kali Gusti Gusti Allah. Niku estu nggih kita mboten kelangan duit moro-moro nyawang anake iso ngaji saestu. Napa malih sampai ngajine tafidz Quran niku diwi lagune niku mau ditartilne. Mular sebagai tiang sepuh niku saestu. Nggih, niku kula sampun ngraosaken putra tiga. Niki sing kelas kalih niku termasuk nggih pun kafid tigang jus. Dadi mulai SD kelas kalih niku mungkin ngantos kelas 6 SMP kelas setunggal gangsal tahun pun kafid Quran. Terus temriku nek tenggene Jogja dijamin kalih napa nggih fakultas nggih cara napa Gus namine ne kalih kampus-kampus kalih UGM niku dijamin temriku kuliah mboten bayar. Niku estu. Dadi nek tenggene daerah Jogja niku mayoritas kafid Quran. Mulane Mbah Yai Munawir Kerapyak niku termasuk nyabang-nyabang membina anak-anak tafid Quran. Niku mangken kuliahe tenggene kampus pundi mawon dijamin mboten bayar nggih. Wonten UGM pun mboten bayar, langsung masuk temriku. Estu. Niki pun kula ngenyangi yoga sunggal tasik temriku ngantos mundut S2 nipun temriku niki dados contoh ngaten. Terus yang nomor kalih niki SMA mulai SMA nggih pun kafid dipundhut teng pondok-pondok bantu ngucal nikulah bonggonipun mulanin monggo niki kesempatan kita sebagai wong tua kagungan putra bu putri ngaten nggih nek kagunge nggih angsal nggih Gus nggih oh kagunge nggih angsal cuma manggene mawon teng mriki nggih nggih to nggih nggih niku nggih kula suwun.
Terus nek kuncine. Kuncine pun sebagai wong tua nek empun nglebetaken putra putri mlebet tenggene pondok tahfidz Quran, wong tua napa bagiane? Kanggo ndongakne Bu putra kelawan putri. Cukup surat ikhlas 7 kali. Falak 7 kali. Anas 7 kali. Terus solawat punjer, solawat nariyah, solawat Jibril. Cekap niku. Insya Allah akidah putra kelawan putri mungkin pun dibuka kali Gusti, Gusti Allah. Gampil anggenipun ngafetaken Quran. Nggih, niki kula bojo sing niki nek dalu nggih mboten ate tilem. Pun wiritan mawon Fatihah, surat Ikhlas, Falak, Anas terutami niku. Kerantan nopo nek syariate sampai ngafidni 30 juz Quran 6606 ayat. Tapi nek empun wong sepuh gawe ngelmune Sayyidina Ali sing wis dimasak kali Gusti Allah dadi 7 ayat Fatihah. Niku mbantu niki. Lah sing tuwa-tuwa ngajine tahfidz Quran nggih niku. Fatihah ya, Pak. Nggih, Fatihah 7 kali, surat Ikhlas 7 kali, Falak 7 kali, Anas 7 kali, ditutup kali selawat nyatane Sayyidina Ali niku dinangne lombanipun nggih. Ya, ngapalaken Quran kalih tilem mawon maos niku pun dados juara. Ngoten nggih, niku lampahe sing sepuh. Ngoten nggih. Sampun iki cekap semanten sekedhi ingkang saged kula turunaken pengertosan kaula ingkang sampun kula praktekaken didik putra putri. Mugi-mugi kita sedaya miwiti binjang menapa nggih nek Gus Sandi sampun ngumumaken monggo sami dipun daftaraken nggih. Nggih, saking kula akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pun sampun sampun terang. Wis jarane wis gak anyang-anyangen wis. Alhamdulillah. Mas sing nutuk mburi. Iya. Neh desa. Oh wis bar nek nepi santok. Duduk mau terus. Terakhir tuk bar. Alah wis bar kaya mau duduk neh to. Ing jajal Mbah Kamto nerangne bab wong tuwa selawat Jibril ning nadane aja dhuwur-dhuwur. Padha karo mateni aku kowe nek ngono kuwi. Ayo jajal sing penak. Nadane apa to? Ki, nek ki sepira? Gembretek. Gembretek berarti nek F fals nek ya. Sallallahu. Nah iki lepas iki. Sallallahu ala Muhammad. Bareng. Sallallahu alaihi. Bareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pangeran katon mulya wong tuwa. Mulya no aja mbok sia-sia seneng no aja mbok gawe lara mulya no urip kalawan tuho selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangang bulan 10 dino tatawan nyawa sangang bulan 10 dino lahir di sira tatawan nyawa mulia no aja bak sia-sia bungana aja bakawe loro selawat ya Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala kita jamaah podo ngantuk dan mari ayo dan podo mulai wis terang alhamdulillah hop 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 hop. Bapak Ibu sarene samangkin sampun tabuh rolas ngajini sampun cukup nggih. Mugi-mugi sedaya napa ingkang dados niat hajatipun Gusandi dipun ijabahi dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Kawah condro dimuka wis diwiwiti karo wiwitaning gumel gumelar. Muga-muga ginelering jagat sing sakyektine ayate Gusti iki awake dhewe iso sinau lan maca teko ayat. Ayat jagat iki ayat kang ginelar-ginelar. Pun niki mawon saya Gus Gendeng bersama kerabat kerja yang bertugas di malam hari ini. Wis bar. Ya Allah, sudah sayang ya. Udah malam, udah capek semua, Mbah Kamto udah, Gus Kari udah, Gus Rat sudah. Ya, semua sudahlah. Ayo, sudah. Besok lagi. Ya, besok lagi. Ayo, sudah. Pulang. Angel to wong ya, mbok iki mung kene anu. Nek Alah. Infone udan Mas. Ya Allah, sampun niki mawon ingkang saged kula aturaken al-haqqu min rabbika, sedaya kelersan saking Allah menawi enten nepat lan kandune saking kawula. Kula nyuwun lumunduring samudra pangaksami. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nembah nuwun katoraken. Linajengaken adicara ingkang pungkasan nggih menika barokah donga ingkang badhe kasirani dening panjenenganipun Gus Sandi. Dumateng panjenenganipun katoraken saderengipun donga kawaos kawula ing mriki puning pambagining adicara mbok pilih anggenipun kula matur awalan akhiron ingkang kladuk kirang duga wani mlang tata nungkak krama kirang para mala sastra cubluk ing pamikir kawula jejering manungsa limrah mboten kirang leluput pramila tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun saking kawula kula cekapi billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalau nuwun rahayu rahayu.